Ora, mas mik iki nek dhuwur kok sing disawang ngendi-ngendi to Mas aku. Aku ki ngendi mik kuwi sajane luwih pas. Mambek. Aku kuwi lho Pak ya sing ngendi yo lem ketelem iki kok. Ngene ngomong kula sawang. Datang lalu menikah di persediaan kalian channel YouTube Cak Ponorogo tiga turi Pak Ingo sendiri Yeah.
Mas. Hae aku suwe ra hae hae. Apa sing kok sawang iki Mas kuwe? Ulah, kok nyawang mikmu, lemu nyekel mikmu saja wis. Mik iki nek dhuwur kok sing disawang ngendi-ngendi to Mas aku? Aku ngene ngendeng mikmu saja pas. Mambek aku wis lumpak ya sing ngene yo lem nyekel mik kok. Ngene ngomong. Ulah sawang. Datang rumah aku ilon saibu bunga rasa lapun